Beh, isu-isu sing nggowo pitik arep nyandi. Ya enggak aku ya. Jadi melu nendi nek? Cat pitik lah. Wis tangi turu ya wis nggowo pitik lho sampean ki. Wis mayanane isu kok. Ya. Posone kurang-kurang dino iki bodone. Mbok ora Saya tanggal ngerti. piro? 6 likur kurang 4 tok. Kurang buka ning jaba belas ayo. Kok kena dibuka ning jaba iki? Ning jaba ning kandang pitik ya ning jaba. Ning jaba omah. Tangi turu ya wis mondongi pitik lho. Ya kayak salina malah aku ya. Wis adus ya sama mau. Wes. Cat pitik ning ndi? Iki dulu lho, Mas. Rada adoh kan. Rada-adoh ya. Jadi adus sosek ya. Adus ora Kita mau tak ajak buka ning jaba. jaba omah. Oh iya no. Ora ayo ning warung to lah. Mosok ngejak anak bojone ning jaba omah. Ya, Ya, tak adus ngono. tak pakane sik iki ya. Ya.